ladzati wasyahwat, ning gone keenaan lan ning gone kesahwatan iku dibuang karo wali, enggak gelem wali kali seperti ini. Wal muqbil kang madhep alal ukhra ing atase akhirat anil ula saking dunya tinimbang saking dunya. Wal mudim lan nglanggengake ala dzikril maula ing atase eling pangeran. Niki iki pelanggerane napa wali? Wali iku sifate apa arif bilang ngerti Gusti Allah, ngedohi maksiat. Mengo menghilang ora gelem nututi syahwat keenakan dunya gak gelem. Duwe dunya ora pengen. Nek kita lak dunya seneng ana syahwate nggih, ana duit ya tinggo enak-enakan. Nek wali enggak. Duit 100.000 butuhe 10.000 ya wis 10.000 90.000 dikekno uang. Kira-kira sampean gelem ngene iki? Kira-kira gelem enggak? Enggak gelem. Wong ancene ora pawaan wali. Nek kita pawaan wali, pengen dadi wali yo gelem. Duit 100.000 kang mangan sedina ping pira? Ping 3 kan? Mangan ping 3. Sekali makan berapa? Paling pira? Eh? Mangan sehari pira? Sekali berapa? 10.000. Nek duit 100.000 berarti sehari pira butuhe? 30.000. Sing 70 dikekno wong. Nggih. Tinggu sedako. Iki wali. Duit 100.000 kekno wong. Sing butuhe tok ya wis iku. Nah iki wali. Cuman ning ngene kene ana meneh kan nggih. Al-muwadib ala taat. Dadi selalu pengen taat. Nggih, selalu pengen taat. Lah sampean gawe pelanggaran pondok wae lho tambah seneng bangga. Gak jamaah dikundul lho, gagak. Ya rada di wali-wali ini. Qauluhu bidari dunya. Pengendikane musannif bidari dunya aima tegese perkara qoblal akhirat ing dalem sadurunge akhirat fi hali hayatihim ing dalem tingkah uripe wali wa ba'da mautihim lan ing dalem sawuse meninggale wali. Dadi wali iku kadang ketok kang nggih, kualiane setelah kapundhut iku isih ketok. Iseh iso dirasa no. Jadi orang cuma ketika urip tok enggak, ketika meninggal pun wali itu bisa memperlihatkan keramat. Qauluhu laha kaunun. Ai tahaqqaq tegese nyata wa subutin lan tetep. Iku khabarun muqaddam wa mubtada'un muakhir. Jadi iki laha khabar kaunun iku dadi mubtada. Wal jumlatu khobar, lau tadi jumlahi mu khobar li mubtada, maka duwe mubtada iku awla kang luwih utama. Wa minal karomati lan setengah sanging karomat jaro annaili mili apa nil bi kitabi Umar kelawan surate Umar radhiyallahu anhu ay bi ilqaihi tegese kelawan buang nyelehno kitab fihi ing dalem nil. Jadi Sayyidina Umar itu wali kan, wali keramat. Waktu itu Amr bin As gubernur Mesir, beliau niki saya Mesir ke. Iku ono Mesir iku ono bengawan jenenge Nil. Nil iku terkadang enggak mili, enggak gelem mengalir, meneng banyune. Jaman biyen nggih. Lah kapan meneng iku biasane iki wong gak wong Jawa tok nggih. Iki ana sedekah bumi. Ana sedekah Nil nek basa mungkin kono nggih. Sedekah bengawan Nil. Golek apa jenenge? Apa jenenge? Tumbal ya. Nah, tumbal nggih. Golek tumbal jaman biyen Nil iku kapan banyune mil ora mili meneng iku kudu ana tumbale wong wedok perawan kudu ditenggelamno nang gone Nil setelah itu pemi mili. Lah Amr bin As
iku pengen ngerubah tradisi sing khurafat kayak ngene iki. Akhirnya matur nang ngene Sayyidina Umar. Terus akhirnya Sayyidina Umar nulis gawe surat ditujukan kepada Nil. Iki suratku kayak nang ngene Nil, terus dibuang. Nil, milio kowe krana Gusti Allah. Nek ora gelem milih ya wis ora apa-apa. Ngoten nggih. Artinya yang diomongi Nil itu disurati karo Sayyidina Umar. Kowe milio, kowe iku makhluke Gusti Allah, milio krono wedi Gusti Allah. Nek kowe gak milih dadekno musyrike wong. Sebab apa? Ono perawan dilebokno kanggo tumbar. Bar iku terus milih, gak pernah sampai sekarang ora ono meneh Nil ora milih, mesti milih terus. Iku saking apa? Surate Sayyidina Umar. Eh? Iki dadi sahabat niku nggih ketok kadang nggih. Sahabat iku diketokno kramate, tapi jarang sing cerita seperti ini. Nah ning ngene kene iki Mbah Maimun iki nggih. Kaya cerita dielingno kita niku nggih. Iki lho Sayyidina Umar nggih nyurati Nil. Lah saiki ning Indonesia iki kangge perumpamaan. Ning Indonesia seperti ini kadang sedekah laut nggih. Angger wulan apa terus dikei ndas apa sapi. Kenapa ndas sapi dikei ning gone laut, dikei ning gone alam perpapatan manfaat nggih. Nggo mayoran. Nggih toh? Sampeyan lho dikei ndas sapi seneng gak? Kan seneng daripada dibuang ning laut, kan mending dikirim ning gone alam perpapat terus becak alam perpapat napa? Tahlilan utawa mujala hadahan ning kono maca-maca ya. Supaya along kita anune satu